sepindah kula badhe ngematakan dumateng pinganten kalih Mas Hendri Prasetyo kalian Mbak Hilda Adista. Ijab kabul menika intinipun perpindahan amanah utawi tanggel jawab. Sasampunipun saya terima nikahnya seterusnya sampai tunai, berarti tanggung jawab Mbak Hilda Adista pindah wonten pundak panjenengan. Awit kamenika dados suami ingkang amanah, saged maringi raos aman lan pelindungan dumateng Mbak Hilda Adista. The weight of your hands in mine, your eyes the truest sign. You see straight to the depths of me. Kosok wangsulipun dumateng Mbak Hilda Adista, dados istri ingkang soleha, ingkang saged jagi kehormatan diri, kehormatan rumah tangga panjenengan kekalih, lan ingkang saged bektos dumateng garwa, saged mangun miturut dumateng Mas Hendri Prasetyo. Sakedhaipun Mas Hendri boten nerak pakuran agama Islam tanpa ukuran pemerintah ingkang lumampah. Mugi-mugi pernikahan panjenengan asal barokah dening Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. When I'm with you. Bismillahirrahmanirrahim. Saudara Hendri Prasetyo, saya nikahkan Hilda Adista binti Bapak Aris Wisnu Hartono secara wali hakim untukmu dengan mas kawin seperangkat alat masak dibayar tunai. Saya terima nikahnya Hilda Adista binti Aris Wisnu Hartono yang Bapak nikahkan dengan wali hakim nikah untuk saya sendiri Hendri Prasetyo dengan mas kawin seperangkat alat masak dibayar tunai. You're everything to me. Everything to me. Bapak Ibu ingkang kawula hormati, alhamdulillah adicara ijab kabul saged lumampah kanthi sae lan saged kula ikraraken ing dinten menika Ahad tanggal 23 April 2017 kaleres tanggal 16 Recep 1438 Hijriah antasipun Mas Hendri Prasetyo kalian Mbak Hilda Adista sak menika sampun sah dados suami istri miturut hukum agami Islam lan hukum pemerintah Undang-Undang Nomor 1 tahun 1970. Kita sedherek dongaken mugi-mugi kalipun saged bangun bebrayan enggal menika kanthi sae ayam tentrem sakinah mawaddah warahmah dipun paringi putra putri ingkang soleh lan soleha dipun gambelaken batus rejeki ingkang kathah barokah fid dunya wal akhirah saged tindak wonten Mekah al mukarramah. Amin ya rabbal alamin. Every moment the promise I keep.